Balenono parianmu sing terakhir mah. Sandal jepit, sandal sepatu. Terus barang nyelempit seneng aku. pecel dipincuk, percil jantung. Diomong iku aja mbok pancing ngono. Kecil. Wis ampun aku ampun. Sing kleru ki awakmu. Ampun aku. Bener omongane Pak Eko. Karo wong wedok iki padha ngajeni, Sil. Sing halus. Ibaratnya wong wedok iki masyaallah. Sing halus. Kesuksesan seorang laki-laki atas doa perempuan atau doa istri. Berarti luwih akeh donga, luwih akeh suksese. Ya ndang rabi 5 apa 6 ngono lho. Baru bangsaku. Contone mbok kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenekne belum yo. Lah iya apa ora? Apa nek wong meteng liwat terus akhirnya masakin nentis ngene apa ya nek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya nek. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Jangan malah duteng aku kroto. Orang enggak aku ning ngomong iki, kroto. Cukup. Oh iya. Ngene lho, Mbak Lucy kalau Mbak Probo itu luar biasa. Niki nggih rencang kula. Sedayanipun niku rencang kula. Mbak Lucy kula lak pas pinarak teng griya ngoten teng griyane Mbak Lucy terus sembarang ditokne karpet, sembarang niku ditokne. Mbak Probo nggih ngoten kula lak teng mriku nggih didalaken napa-napa. Saiki lek cara masakan wong loro iki tau kok rasane kabeh enak endi lho. Heh? Enak apa? Maksudnya piye, Mas? Masakane cara enak sedep endi? Nggih sedep. Alah sami mawon, sami mawon. Ngomong